Bapak dan Rutarlen, Bapak dan Kokom ya. Semoga terhibur dan terhibur selalu. Ana ngumpul di endi jek kuno, kami saja. Iya. Wah, Mama Garpi sampun dikagumi je mah lagunya ya. Wis keliwat je ya. Yo putra gulen jenengan iki lagune Kang Mas ya. Alah. Du kepribe ora bisa ngilangake bayangane kaya ananging jero tekakui pengen esuk durung demen tapi kian hati dewi rasa kangen. Oh mereka liwat Aryo ya. La ilaha illallah. Maaf konon lupa ya. Apa iya wong sing wis kena atine pribadine gambaraken kebaikane. Aduh Gusti tulung satuaken hati wis bisa pindah ning sajene ati. Wah jenengan Almas Putra Gulen lagu dalem banget je sampeyan ya. Pak Alvaro Mama Garpi Mas Gondrong ya. Kado kami saja ya yang sedang lek-lekan di Bapak Taryo ya. Kanggo putra bungsu alah rasa-rasa ningati yen durung dadi siji rasa beli kuat yen nyawa putra Julen liwat. Wah putra Gulen jenengan Bapak Danru ya Tarni juga Bapak Danru Kokom. Alah Uri rasa kaku yen sedina beli ketemu rasa seneng atine yen nyawa manis meseme. Apa maning yen lagi dodo loroan durung ngomong hatine rasa deg-degan. Apa iya wong sing wis kena atine pribadine gambaraken kebaikane. Aduh Gusti tulung satuaken hati wis bisa pindah ning sajene ati. Putra Gulen yang punya lagu ya. Mau Paro pada sini ya. Putra bungsu alah. Rasa-rasa ningati yen durung dadi siji hati rasa pikuat yen nyawa putra Gulen liwat. Wah jenengan bocah
yen sedina ketemu rasa ngenes atine yen nyawa manis meseme apa maning yen lagi dodo lorongan durung ngomong atine rasa deg-degan kepriben ora bisa